Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Muzammil ayat 1 ngantos ayat 19. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Ya ayyuhal muzammil. He wong kang kemul selimut yaiku Muhammad. Qumil laila illa qalila. Tangio sira nindakake salat ing wayah wengi kejaba perangan sedidik. Nisfahu awingkus minhu qalila. Yaiku separone utawa kurang sedidik sangka iku. Auzid alaihi utawa luweh sangka separo iku. Warattilil Qur'ana tartila. Lan wacanan Al-Qur'an iku kanthi alon-alon. Inna sanulqi alaika qawlan saqila. Saktemene ingsun bakal nurunake pangandikan kang abot marang sira. Inna nasi'atal laili. Saktemene bangun wayah wengi iku. Hiya asaddu wad'an wa aqwamu qila. Dadekake luwih kuat ana ing ati lan wacan ing wayah wengi iku luwih nabet. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Saktemene ana ing wayah siang sira sibuk banget kanthi urusan-urusan kang panjang. Wadhkurisma rabbika. Lan sebutan asmane pangeranira. Wa tabattal ilaihi tabtila. Lan sira ngibadaha marang panjenengane kanthi saktemene. Rabbul masyriqi wal maghribi. Rabbul masyriqi wal maghribi. Yaiku pangerane arah wetan lan kulon. La ilaha illa huwa. Ora ana pangeran saliyane panjenengane. Fattakhidhu wakila. Mongko dadekno panjenengane minangka pengayoman. Wasbir ala ma yaquluna. Lan sira sabara Muhammad marang apa kang padha diucapake. Wahjurhum. Lan tinggalno dheweke. Hajran jamila. Kanthi cara kang luweh becik. Wadharni wal mukadzibina. Lan tinggalan ingsun kang bakal tumindak marang wong-wong kang maido. Ulin na'mati
kang duweni kabeh kenikmatane urip. Wa mahilhum qalila lan wenehana dheweke wektu mundur sedhela. Inna ladaina anggalan wa jahima. Sak temene ing ngarsaning sun ana blenggu-blenggu kang abot lan naraka kang genine murup terus. Wa ta'aman dha ghussatin wa 'adzaban alima. Lan ana panganan kang mandheg ing gulu lan siksa kang abot. Yauma tarjuful ardu wal jibalu. Elinga ana ing dina nalika bumi lan gunung-gunung horeg kanthi banter. Wa kanatil jibalu kasibam mahila. Lan gunung-gunung iku dadi kaya dene tumpukan pasir kang disokake. Inna arsalna ilaikum rasula. Satemene ingsun wis ngutus sawijining rasul yaiku Muhammad marang sira. Syahidan alaikum kang dadi saksi tumrap sira. Kama arsalna ila fir'auna rasula. Kaya dene ingsun wis ngutus sawijining rasul marang Fir'aun. Fa'asa Fir'aunur rasula. Ananging Fir'aun duraka marang rasul iku. Fa'akhadnahu akhdan wabila. Mongko ingsun siksa dheweke kanthi siksa kang abot. Fa kaifa tattaquna in kafartum. Banjur kepriye sira bakal bisa njaga dirinira yen sira tetep kafir. Yaumai yaj'alul wildana syiba. Marang sawijining dina kang dadekake bocah-bocah uwanen. As-samaa'u munfatirun bihi. Langit dadi sigar ana ing dina iku. Kana wa'duhu maf'ula. Janjine Allah mesti kedadean. Inna hadhihi tadhkirah. Satemene iki minangka pepeling. Faman syaa'a attakhadha ila rabbih sabila. Sapa wonge kang duwe karep yekti dheweke liwat dalan kang lempeng tumuju marang pangerane. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.